Menika mangke kriwikan dadi gondokan bisa dadi manisan. Ya men, weh. Gati. Wong liwat, bengok-bengok. Deg-degan. Itu Petrus ngomong ting, Bang. Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Semboto tak jaluk. Menawi mboten maringaken, ora tas malah tak butung. Ora ana tabeting Kadang Taruna karo Kadang Werda. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Iki ompong mengerang rano kudal mandem bisa. Tuyul tunggal kesana sering ngambil kendul. Kedua hotel-hotel tampak loyo. Langkong jalannya miring-miring itu. Yang belum selesai menang nong Cina. Terus. Rumasane anggap kaya menang-menang ade. Pokoke dhe bojo arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus Den, mutar. Dadamu iki dadane. Oh, ngapokmu kapan? Anggepe sapenake dhewe ora. Sapa sing arep digalake, sapa sing arep digalake? Apa rumasmu Ndarawerkudrawati karo sampean? Pakarti musik kaya ngene iki Ndara Abimanyu sing bocah iku sore kesempuk ing Aradan. Paham?